Diajen. Jane lek wong meteng isane ya ora gerak ning. Iki ana pamundutan saka Mas Sariman Raga Jampi. Nyuwun nang tembakom karo jaran ucul. Uga Bapak panitia wau nyuwun semebar kae bae tangi iki, Pak. Monitore nek keplak sampeyan. Monitor. Monitore keplak. Napa riyen, Pak? Mak kalon riyen nggih. Mak kalon riyen.